Selamat siang bolo, tak kandani ya kita iki. Buriku iki. Sedan murah merakyat. Sangang yuto 700 sampean wis iso jalan-jalan ganteng nganggo mobil iki. Mobile jan mulus muter, bodine lur jan nyenengke tenan. Kaleng iki nek ora percaya tak sepilke ya. Nah, sak kabehane muter ngono kuwi lur suarane. Deng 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 alias bebas dempul. Nah, mobil apa to iki? Ford Laser lur. Ini tahunnya tahun 92. Nah, iki senajan tua, murah ning ora murahan. Regane ngopo? Berkualitas. Ganteng lur iki lho. Siap pakai dan tanpa PR. Yo disepilke interiore yo. Iki. Interiore kaya ngene iki lur. Nah, iki wis coveran kabeh. Semono uga sing mburi. Pisan maneh lur tak baleni 9.700 iso nego sampeyan timbangane kudanan kepanasan numpak pit motor tuku iki wae nggo dit 10 juta isih susuk 300.000 nek menurutmu kelarangan iki isih iso nego pokoknya ning kene iki ning Leon Garage Yogyakarta iki ora ana sing larang wis ngono wae ya lur ya nek kanca-kanca minat karo mobil iki langsung wae dikontak nomor admin Leon Garage Yogyakarta. Nah nomor iki iki dicatet 0856 0105 kali 78. Oke bolo terima kasih dan sampai jumpa lagi.